Jadi ketika Quran mulai menarik dikaji di Arab atau di Mekah Madinah, Nadir bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita-cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Jadi hasil omongane ngarang kuwe iku ya rada haram. Orang maca kuwe ora ngaji Quran malah maca napa? Tapi kau boleh haram, kira pangeran tu semua kau menulis, kau rondo mana tu? Rondo haram. Di kunani kuno ni kau kitab suci, yo ditandingi be kitab-kitab segera penting. Kan manusia tu suka hal yang enggak penting, segeringan, segak penting. Lain kau Nadir bin Haris itu yang pinter, jadi dia menjual buku-buku, cerita-cerita fiktif, cerita-cerita yang aneh-aneh. Itu ya wong Islam dia enggak sibuk belajar nama. Di lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus kalau ulama sing maknani lahwal hadis itu musik, yo undang jutan macam-macam. Tapi ku salah. Tapi tetap musik sing seronok ya tetap haram. Cuma ni ku ngaji kiasnya tentang warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu, kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat, itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, itu ya melok wa minan nasi may yastari nawah lahwal hadis. Faham ya, terus itu hukumnya sama. Khilafahu ning asbabin nuzul. Itu jadi masalah. Jadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayastari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabin nuzul perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten lho kula critani, cendang itu cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah. Ya khutbah Jumat. Wonten mirah, mirah niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Kira sampe ana penyanyi dhewe piye, macahe piye, sanggo pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel. Di setel, dia tidak ada tip, jadi langsung penyanyi langsung, jadi malah seru no? Lah itu Kanjeng Nabi pas khutbah itu bisa sohabat dua bubar mau karek rolas iya gitu jadi aku ngaji ini, undang itu seru kan melayu sehingga karek itu Mustafa, itu yang mergo terahum, mergo nunggu orang berkara khusus jadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji itu santrine do delok iku ya aja mangkel. Tetep haram to jeneng Kanjeng Nabi rek kekasih pengiran. Ya tau ditinggal sahabat delok nang ndu. Ya wis disebut baidaro au tijaratan au lahwanin fadu ilaiha wa taraku ka qaima. Dadi sahabat temat nek sira musik utawa dangdut kowe dibarno ngadeg dhewe. Mulanya cari Imam Syafi'i khutbah itu syarat rukunnya kudu ngadeg. Mergo Quran cerita ana Nabi pas khutbah itu watarokuka qaimah. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulanya cari madzhab Syafi'i ini itu khutbah kudu nopo ngadeg syarat saya. Nah cara Hanifah nggih boten ra kudu ngadeg. Butuh wae khutbah ngandani cek ngadeg cek. Lho kok wae Hanifah kok gampang. Penak kok cara dene wis gampang. Ngadeg ya piye ngadeg ngandani kok ambek. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wawe napa wa idza ra'u tijaratan aw lahwan infatu ilaiha wa taraku kana qaima. Jadi itu tak riwayat hanya 12 sahabat yang enggak ikut bubar termasuk Abu Bakar Umar. Bayangno buat Nabi ribuan karek mungkin kan. Alasannya lucu. Ketika ditanya, apa kamu karena benci Muhammad? Tidak, Rasulullah itu orang yang paling dicintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino.
Tapi nek ana musik ku arang-arang. Mula nek zaman akhir do beli ngene iki ya ana sanate, Pak. Dadi ana napa? Sanate. Dadi nek kiai mula ra bendina, tapi nek ana konser kan arang. Yo duwe dalih. Paham ya? Mula nek yo yo sangel tenan dadi kiai ku ya. Ya wis. Jadi kunane kuno itu macam-macam. Jadi tijarotan au lahuan. Jadi anggere perdagangan itu sak paket mek napa. Lahuan-lahuan itu pokoknya barang sing iso nggokno sangka Quran atau sangka iki. Iki kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tawarai iki, tawarai mikir cara fikih. Ruwono tenan, awas nak salah. Alhayulhi ilha'an. Isim fa'ili fahuwa mulhin. Bapak-bapak menemukan alhayulhi ilha'an. Jadi alhani ku cara sorof ni ku pun muta'adi. Misalnya alha ku mutaka suru. Alha ngelalek no kum ing sirokabe opo ataka suru opo ake-akean dunyong. Pun. Hatta zurtum sehingga nganti nili isiro kabe al-makobiro yang biro-biro kuburan. Namanya kue iku ake-akean dunia. Nganti lali pangeran, nganti mati. Ini rungana tenang, terutama yang kusuk-kusuk. Saya ini tak berdiri. Saya ini ada orang soleh ngumpulo dunia dinggo berjuang. Gak kepengen nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakum utakasur, apa nafa'akum atakasur. Ini pikirannya wong ngalim-ngalim. Kalau balen ngalim. Abu Bakar tuh hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan tuh pernah nyumbang Nabi itu 4.000 gram, 4.000 dinar. Hitung ya, 4.000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4.000 dinar berarti pinten? 12 ya, 16 ya, berarti 16.000 gram, itu komane rong tak hitung. 16.000 gram, nak sak gramnya 500.000 piro, miliate, jelas miliate. 80 miliar. Rungokno ya. Mula ini kejogeman ngaramno karena alha itu fi'il muta'addi pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngene iki. Alha nglalekno kum ing sira kabeh apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka pengira. Nah saiki wong saleh. Nafa'akum atakasur. Mergo ora kira iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi. Kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaq? Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki orgen muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik yang main orgen? Ya ana muridé sing beli. Lah nak wonten tiyang nganggo orgen tapi selawatan terus nangis eling pangeran. Ya nak ana sing ngono ya keben tapi akeh-akeh ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok pangeran jebule alat musike digo selawatan nek bingung niku. Wong eling kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Wong misal mandi sik ngrungokno Sulis lah misal. Terus kowe muni haram kunti. Wong selawatan. Nglalekno sangka apa? Kok ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misale wong ngrungokno Opik misal. Kan yo bingung. Tapi mbok halal no. Mbok halal no eling Nabi kok ngenteni musik, ku nabimu. Eling kok butuh musik. Iku seneng tenan ta seneng pas-pasan. Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoke mesti haram sih. Pokoke kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaq. Jare Imam Nawawi musik ku syiarul. Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macam-macam ya main gitar, ngene dalan-dalan main gitar ngamen kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Wah, nggih misale ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan
pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mek pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha apa-apa, dene justru nganggo alat musik iku dadi eling pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kaya jeling penyanyi ini, kadang ngiling mergo penyanyi ini wedok ayu, mesti. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha popo. Bisa ulang lagi alha songo. Makanya kan kayak alha kumutakasir. Kaya raiso muni. Wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo pangeran dawuh alha kumutakasir. Nak wong elek iku ngger kedonyan ya terus lali pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh tambah kepengin. Seneng ning pangeran, kok digo haji, digo ngamal macam-macam.